Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih tenan kok ya. Lha to. Jan sumpapno lek cara wong Jawa ki glathrik tunggal sagowo. Oh iya to. Nggih glathrik tunggal sagowo. Apa wi glathrik ninggal apa? Glathrik tunggal segowo. Tunggal segowo iya apa? Segowo ke bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas lho, keterangane kudu jelas lho. Yo jelas. Emang WA-mu wis dilebokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne WA aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng? Nggih. Lho, sampean jejerono rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV, masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Serigala. Mas, jenengan wau getong karo mimik to. Ah, lah. Tak cucupe. Aja. Aja nesu ngono kuwi ayo. Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Ya Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Kiteke lho padha. Kuku kita juga sama. Kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabel. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Ya 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal deh. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa dia. Pasar to. Layak sapu mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis Arep ya goren. Iya. Lha Mas Piko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elak. tenanan kaya gurin nyandi ya biasane nyuwedeg karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Ayo. Monggo. Gubuk asmara. Ya, yuk.
cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tenan Madangkara lali ditresnani tenanan. Panggung Nggih. klindik masuk. Gamelan klinting-klinting. Lah yo ki mau lho irama ni klindik. Set. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku kowe dadi Ayo Bir. Terasi tenan le joget. Dan kaya Mimin Apri.